Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep, saengga kula panjenengan sansaya saged ugi bangun paguyubaning umat, paguyubaning masyarakat ingkang beksa rahayu, bahagia setunggalan setunggalipun. Yen kula panjenengan saged bangun komunitas utawi paguyuban sing beksa rahayu, tentu anggenipun kelampahi gesang ugi langkung sekeca, langkung enteng. Mbok karibetaning gesang sesanggening urip menika tetep wae wonten. Mirungganipun ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan katimbalan kados pundi tansah saged ngraosaken sih wilasa dalem Gusti ingkang tansah ngapunten sedaya dosa-dosane awake dhewe. Pancen wonten ing gesang menika dosa, salah, lali, ina dados ciri tumraping kasakinganing manungsa. Ora ana wong sing durung tau gawe dosa utawa salah utawa lali. Kadangkala kula rumaos sansaya tuwa menika ya sansaya akeh laline. Menika tandha bilih jejering janma manungsa awake dhewe boten sampurna. Mila yen kula panjenengan rumaos sampun dumawah ing dosa, salah, lali lan menika adamel tiyang sanes lajeng terluka utawi nggih nampa dampake saka nampa dampak sing boten sae saking menapa sing kula panjenengan lampahi, menika dadi dosane awake dhewe. Kula panjenengan kaajak tansah wantun martobat. Awake dhewe pancen dosa, salah, ning awake dhewe uga kudu wani tangi saka dosa, saka salah, awit pitados Gusti tansah asung welas asih. Gusti tansah ngapunten sedaya dosa-dosane awake dhewe yen awake dhewe estu martobat. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti Yesus paring pangapunten tumraping salah setunggal wanita ingkang sakjatosipun kedah kadawan hukum rajam miterat pranatan Taurat. Ning Gusti kanthi welas asih dalem lan ngersakake kawilujenganipun manungsa, mila lajeng paring pangapunten. Lan Gusti paring pemut aja tumindak dosa malih-malih. Menika ingkang penting. Yen kula panjenengan estu ngraosaken lan pitados dumateng welas asih dalem Gusti, awake dhewe nggih terus ngudi aja tumindak dosa malih-malih. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Gunung Zaitun.
Nanging esuk umun-umun wis ngatingal maneh ana ing padaleman suci, lan akeh wong sing padha sowan ngrubung. Gusti nuli lenggah lan paring piwulang. Kocapa para ahli kitab lan para Parisi padha ngeret-eret wanita sing ketangkep anggone laku zina. Wong mau disowanake Gusti ana ing tengah-tengahe wong akeh, nuli padha matur, "Bapak Guru, tiyang estri menika ketangkep anggenipun lampah zina. Wonten ing angger Nabi Musa dawuh, tiyang kados mekaten menika kedah dipun benturi sela ngantos pejah. Sakmenika kados pundi pemanggih panjenengan?" Anggone padha matur mangkono mau sejatine kanggo golek alasan ndakwa Gusti. Nanging Gusti tumungkul lan nyerat ana ing lemah ngagem racikane. Bareng ngangsek anggone nyuwun priksa, Gusti banjur jumeneng lan ngandika, "Sing sapa rumangsa ora duwe dosa kena ndisiki mbandhem." Gusti tumuli tumungkul maneh lan nyerat ana ing lemah. Ngrungu pangandika mangkono mau, wong-wong mundur saka siji wiwit saka sing tuwa dhewe nganti kari Gusti piyambakan karo wanita sing isih ngadhep ana ing kono. Gusti nuli jumeneng lan dangu, "Wanita, endi wong-wong mau? Ora ana sing ngukum kowe ta?" Atur wangsulane, "Boten wonten, Gusti." Gusti ngandika maneh, "Aku ya ora arep ngukum. Wis kana mundura, nanging aja nglakoni dosa maneh-maneh." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak lan miterat kula estu aos ngetingalake kados pundi Gusti ngersakake anggone mbangun paguyuban sing begja rahayu menika nggih boten namung gegeki pranatan kanthi kaku kaya nganggo kacamata jaran lurus tanpa bisa kontekstualisasi. Pancen penting kados menapa ingkang dipun ngendikaaken utawi dipun aturaken para ahli kitab lan tiyang Parisi. Naminipun urip bebarengan kudu ana pranatan sing ditaati supaya anggone urip bebarengan menika boten wonten gesekan, boten wonten overlap utawi lajeng nggih perselisihan. Lan menapa sing diaturake para ahli kitab lan para Parisi bab perkawis wanita ingkang ketangkep lampah zina lajeng kedah dipun hukum benturi sela ngantos pejah menika pancen pranatane Taurat. Supados menapa gesang bebrayatan suci tansah do diugemi. Ananging Gusti Yesus ngetingalake welas asih dalem Allah ingkang tansah ngapura. Nah menika nggih kula kinten penting. Awit naminipun dosa, kula yakin wanita ingkang sampun konangan tumindak dosa menika ya wis dicaci maki, wis dirasani, wis disingkiri, wis dipepoyok lan sapanunggalane kalian para ahli kitab, tiang-tiang Parisi lan tentu tangga tepalih tiang Yahudi sanesipun. Awit kula panjenengan saged ngraosaken wonten ing tengahing pasrawungan bab apa wae sing elek menika gampang viral. Menapa malih sakmenika zamane media sosial. Kadangkala wonten kepentingan-kepentingan tertentu sing miralake bab-bab sing elek. Yen media sosial bisa viral, mengko entuk duit. Lah menika motif ekonomi. Yen media sosial viral, dadi terkenal. Lah menika donyane jaman media sosial. Wanita wau sakjatosipun sampun nampi paukuman sacara langsung. Gusti benten. Gusti mboten ngadili kanthi ngrasani utawa ngomongake eleke wanita wau. Namung lajeng ngendika, "Aku ya ora arep ngukum, wis kana mundura, nanging aja nglakoni dosa maneh-maneh."
Menika sing penting. Yen martobat estu, kula panjenengan nggih lajeng boten nglakoni dosa malih-malih. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.